SCI HE kak dulu tapi alumni SCI aku. Alumni SCI. Wes rasa kesuwen saiki sarlaken brut. Udan deres nemen. Udah 6 menit. Oh iya tidak enak guys. Mulane gak tau ruh aku wes lulus. Aku udah capek aku nih. Ojen Van Ipoko. Ojen Van Ipoko ya apa sih? Undi udan Ambarawa udan. Salat iku ora udan po? Salat iku udan ora guys? Info nih. Aman Salatiga. Ini udan. Sini hujan guys. Pas kayak buka karaokean dhewe bae. Timbang bedino mau ngarep ngapeli muna we. Pin-pina tetap sih. Ya Allah udah ngono tempias sih, Beb. Anjir panjang. Masa arep pindah meneh? Oh alah angkringan saya nembe viral kuwi daerah Jambu Mbak Hee bener. Daerah Jambu betul. 100 buat kamu. Maaf aku nggak suka nyanyi, kalau ngaji aku mau Hee. Iya bener. Timbang ngapeli bojone wong repot to, Feb. Karepmu. Dear, udah irus aja ini Mbak Antik ya dong. Tatap kesek topin. Teles ya Beb. Kayak gitu. Arep ndandine. Wes ra kosong kosong. Allah. Udah kopi ya Kopi tambah hujan terus ya. Tapi kan aku tuh nonton penuh kayak minggu. Saiki sore ya. Kok sore. Kok ora penuh nih. Iya nak kok tetap penuh. Ya Allah. Tap-tapin. Tap terus apa kuwi Alfred. Mau pertama dia ning kono. Ya tau pindah kene. Pertama kene sing kene kono kene. Terus ngendi meneh? Peng 21 pokoknya. Adine. Iya. Kok pindah Salatiga ya? Ada kartu. Kok ya pindah Salatiga ya? Tak pindah Salatiga sih guys. Aku ki sing nyetir. Iya sih dong. Udan ini sek matane pedis sih. Gesernya tekan Salatiga ya.
Mbah Rawa deres serang ngatasi guys, pindah Solo itu. Hoi, nilai masing lo ya? Ke mobil. Dia bawa payung. Soalnya. Udan deres guys. Oh iya. Oke. Belkan apa Beb? Payungan pateni sik ta yo. Sik yo guys, aku nang payungan sik kene udan deres soalnya. Deloken.